Halo guys, jumpa lagi dengan saya Bidi Target Channel, channelnya semua Isan. Bagi sobat yang baru menemukan video ini, tolong bantu subscribe, like dan komentarnya supaya makin semangat menyajikan informasi untuk sobatku semua. Di video kali ini saya akan ajak sobatku semua melihat pijat tradisional bantu ledakan parut yang sakit, mual dan lain sebagainya. Seperti apa dan bagaimana? Yuk simak dan ikuti video saya, semoga bermanfaat untuk sobatku semua. Selamat menyaksikan. Channel aja lali subscribe iku ora angel, coba tutul gambar lonceng ora bayar, pinra keri wartolan kabar sing anyar, monggo-monggo enggal sami mirsani Bidik Target Channel nyoto migunani, uga ngemu wawasan kebak piwulang, sarto ora ninggal toto paugeran. Bidik Target Channel kang misuwur nyoto orang ngawur, nuto lonceng uko subscribe dadi putih, srono nyengkuyung karyane anak negeri, monggo monggo sing wasis milih pawarato, pamrihe orang bebingung jroning rasa, Bidik Target nyoto channel kang kaloka, penyambung lidah rakyat kanthi prasaja. Monggo monggo kanca Bidik Target Channel aja lali subscribe iku ora angel, coba tutul gambar lonceng ora bayar, pinra keri wartolan kabar sing anyar, monggo monggo enggal sami mirsani Bidik Target Channel nyoto migunani, uga ngemu wawasan kebak piwulang, sarto ora ninggal toto paugeran. Bidik Target Channel kang misuwur pawartani nyoto orang uko subscribe dadi putih, srono nyengkuyung karyane anak negeri, monggo monggo sing wasis milih pawarato, pamrihe orang bebingung jroning rasa, Bidik Target nyoto channel kang kaloka, penyambung lidah rakyat kanthi prasaja.
Mangga-mangga kanca bidik Target Channel. Aja lali subscribe iku ora angel. Coba tutul gambar lonceng ora bayar. Ben ra keri wartolan kabar sing anyar. Monggo-monggo enggal sami mirsani Bidik Target Channel nyoto migunani. Uga ngemu wawasan kebak piwulang sarto ora ninggal toto paugeran. Bidik Target Channel kang misuwur pawartani nyoto ora ngawur, nutuh lonceng uga subscribe dadi bukti srana nyengkuyung karyane anak negeri. Monggo-monggo sing wasis milih pawarata pamrihe ora bingung jroning rasa. Bidik Target nyoto channel kang kaloka penyambung lidah rakyat kanthi prasaja. Monggo-monggo kanca bidik Target Channel. Aja lali subscribe iku ora angel. Coba tutul gambar lonceng ora bayar. Ben ra keri wartolan kabar sing anyar. Monggo-monggo enggal sami mirsani Bidik Target Channel nyoto migunani. Uga ngemu wawasan kebak piwulang sarto ora ninggal toto paugeran. Bidik Target Channel kang misuwur pawartani nyoto ora ngawur, nutuh lonceng uga subscribe dadi bukti srana nyengkuyung karyane anak negeri. Monggo-monggo sing wasis milih pawarata pamrihe ora bingung jroning rasa. Bidik Target nyoto channel kang kaloka penyambung lidah rakyat kanthi prasaja. Monggo-monggo kanca bidik Target Channel. Aja lali subscribe iku ora angel. Coba tutul gambar lonceng ora bayar. Ben ra keri wartolan kabar sing anyar. Monggo-monggo enggal sami mirsani Bidik Target Channel nyoto migunani. Uga ngemu wawasan kebak piwulang sarto ora ninggal to